Nek wong seneng ki nyawang kaya ngene iki wis sinambi ngopi senenge jamak. Gagas wong ora seneng. Paribasan wong ora seneng ki cepake turuk midodari we, mencep. Ning kosok balene nek wong seneng turuk asu diklamuti ya. Tep jenenge menghemat tempat. Kecil-kecil jadikan satu ya biar sedikit kelihatan menarik. Jos. Sing komen elek minggat. Oke.